Putra Nusantara sik sing disuwun Mbak Ika Swesti. Mbak Ika Swesti ya. Ini Nduk Cahayu. Lah iki Putra Nusantara. Nah iki mau. Nah iki mau wis kita Ika iki sapal banget karo Pak Dukuh Karangasem B. Sik tak pindahi kerduse. Lah ngopo? Kok ndak kekamban lenjangkahku ki ora adong. Ya. Ditulungi ora? Oh iya. Wah. Gayamu. Ngopo? Ndudak nganggo mesam-mesem. Ha ya wong sing jenenge nulungi wong bantu ki ikhlas, bantu. Kok kaya dek gandeng aku mau lho. Kok geret kok dalane werkasane kaya ngene. Wong karo bojo kok kon bedina mesem yo darani kentir marang golemu aneh. Ya. Lah carane wong bangun tresno ki kepiye? Lah rumah saku kok kowe iki barengi kamedun kok tanganmu grayah-grayah terus ngopo to? Lah nggih niku ket mau. Lho, aku kira turunan pengusaha. Dadi iki karo usaha. Ngono to, Pak. Usaha ngopo? Kene ya ora Nduk Cahayu iki putuku. Putu karo anak sing ngendi? Ya iki mbiyen dek cilik sing gendong aku, sing netah aku, sing ngedusi aku. Wong bareng gedhe arep tak dusi angele ra ilo bocah. Mongko aku nek ngosoki telaten goblok. Kok gentenan? Gentenan. Gentenan wae tak dusi. Ya ayo adus bareng kok piye? Mara, kek mara kalau ning kono kae lho ning kulon kono kae disediani kae lho. Nesu. Wis ora sah ngrungokke kae. Anggepen kowe radio rusak wis kek. Ya kebangetan wong kok padake radio rusak. Ben malah kacae nek radio ning batune nek wis ora ning batune blas kok. Alah ora ngelingi nek masuk angin kon ngeroki. Salahe gelem. Aku bojo. Mau nek ora masuk angin wis ditantang. Masuk angin apa? Tak keroki. Sapa kowe? Bojo kula niku anggere aku ki suwe ora masuk angin kok nucul kelambi arep dikeroki apa ya. Lho sik to, niku janjane tandha tresna lho. Ah, apa ya nganti tipis awakku kok. Lah keroki nganti perih kok ora abang-abang to, Pak. Lho awak ireng ya ora abang aku ya ngono kok. Metu getike baru abang aku. Endi? Wong asaku piyai loro ya anggere tempuk kok mung padu. Tempuk orang gedhe. Gumun kula niku amdina padu kok ya iso anakan. Sik. Oh. Sik takon baleni kowe tetep anak. Apa? Rumah aku piyai loro iki nek tempuk kok padu wae. Terus mau nyaut piye? Ah wis gedhe kok. Padu ra apa-apa. Ayo Nduk Cahayu. Napa, Mbah? Putra Nusantara. Nggih. Tarana itu. Niku wonten Pak Kapolsek Ngawen. Nggih, wonten Kapolsek Palian Satwa